Aku ning ngendi iki? Oh, ning kisor genjer ta lho, Mbak. Nggih teng mriki to. Lho, kok aja yayan. Das guru-guruan. Estu tenan pengen nyanding sinden luar negeri tenan kok nyanding sapi limusin kula. Kalau bahasa Inggrisnya nasi itu apa? Nasi itu rice. Kalau panjang? Long. Jadi kalau nasi panjang? Lontong. Mas? Apa? Bar layangan awake dhewe anu mlaku-mlaku nyang anu pantai Bu Maam Silit yo. Iya, masuk, Maiko. Yes. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja. Ingin berduaan dengan dirimu Iqbal. Ki luwak kalih niki sing. Lawak, lawak kok luwak. Anu, bukan luwak pelawak. Iya Demak. Udan sing soko etan, balio etan. Udan sing soko kulon, balio kulon. Udan sing soko kidul, balio kidul. Sing soko lor, balio lor. Sing anggeniku sing soko duhur. Ket bian mbak, udah nih kon dhuwur kok ngisor kuwi jenenge air mancur. Iki kok ya lucu iso.